Lo malah tunggupan kok. Minta maaf Mas Dalang untuk Mas Kangko tidak sesuai tadi untuk iringannya. Biasanya minta serampat Mas Kangko. Iya. Iya. Mboten napa-napa. Serampat Bapak, serampat. Serampat. Ayo. Ayo, Mas. Serampat. So. Ya mangga. Yo. Bop. Walang kekek, Mas. Oh. Serampat. Duh. Mars PKK. Op. Yasinan. Matur nuwun ya, Pak. Aku mau lega-legone kono. Monggo. Nek ora nek kancane kok mau toleh resake kok katiteno. Lujeng dalu Mas Prama, selamat malam. Nggih, lujeng dalu Om. Nggih, selamat malam Mas Gareng. Sekeng dalu Mas Bayu. Nggih, panjenengan dalu niki kewajibane bahasa Indonesia terus. Oh iya, meskipun tidak patek cetak. Nggih. Karena Mas Prama itu asli kelahiran Jakarta, Mas Farel nggih, Mas Raffi, tapi luar biasa. Kersa nguri-uri utaminipun pakeliran gaya Anom Suratan. Nggih. Luar biasa. Tepuk tangan Bapak Ibu kagem dalang yang hebat dari Jakarta. Nggih, mula nek bahasane rada kagok nggih dimaklumi karena memang kelahiran saking mriko. Asli Jakarta. Nggih, Mas Farel ya luar biasa niku. Nggih. Saya kendel. Saya mbanyole, saya hebat, saya kendel. Sok dandan gareng nggih Mas Farel nggih. Dandan gareng. Lah mengke sewanci-wanci Mas Gareng niki ditimbali kali sing kagungan kersa liyane gitu. Barengi panjenengan iso gareng. Aku wis deg-degan. Niki enten ndopo lho, Mas. Mboten maksudnya nek jope barengan. Deg-degan kula, Mas. Nek jope barengan. Lho, nggih. Iki Pak Bagong urung. Ha niku luwih dereng kok. Oh, ayo to. Nggih. Nggih. Biasanya pakai sang surya menyinari spot niku. Oh, ngoten nggih. Lali. Nggih, dawuh napa niki? Anu, sik Mas Kangko nyuwun dawuh. Untuk perkembangannya Mas Prama terus pundi? Nggih, kula ngamati mawon saking katebian bahwasanya niki apa bocah Gen Z ngarani nggih ning nyatane gelem geluti tidak malu untuk bergelut dengan budaya kita, budaya Jawa, wayang kulit Mas Prama menika. Mas Gareng. Monggo nek arep sekecake nek ajeng ngunjuk sekecake. Mas Amar anu pripun pendapate kagem? Nggih, nderek udu gandeng kula kalih Prama niku rak generasi Gen Z. Nggih. Sak-saketipun saged nglestariaken kebudayaan khususnya wayang kulit. Wayang kulit itu mau dipakai dalam acara apapun dengan menggunakan bahasa apapun itu sah. Napa melih saya berharap Mas Prama kedepannya saya yakin di kota metropolitan di Jakarta saya punya keinginan Mas Prama semoga jenengan bisa terrealisasikan mayang ning jero coffee shop.
dengan generasi Gen Z. Itu cita-cita saya. Jadi jenengan di Jakarta lebih luas, lebih mudah wawasannya, tur gampang ditompo oleh kalangan generasi muda. Niku mawon, tetap semangat. Nggih. Nggih kula ndedonga mugi-mugi Mas Prama larisnya teng Jakarta maupun teng Klaten pun kakean dalang. Jadi Klaten wis kakean, dadi pun. Kok kakean dalang kurang sing nanggap. Lah nggih. Lah saiki dalang saya oke sing nanggap saya sudah. Nggih. Nggih, nggih. Mas Indro ayo. Nggih, nderek memuji nggih Mas Prama tetap sukses wayanganipun luwih kuncara. Amin. Amin, nggih. Mbak Agnes. Ya rene to kok terus wah jan. Lagi ngempos tuh saya. Iki mau anu, Mbak Anes. Pripun? Anak-anak dalang nak diaturi rene kabeh. Heeh. Lagi mung jek ketinggal siji anak dalang. Aku kepara diakoni anak dalang to. Sapa? Kok ora melu ditimbali ning panggung. Sinten? Dina anake Pak Sarwanto kae lho. Oh, Mbak Dina niku Nggih. nggih wau kesupen to. Lah, nggih. Napa badhe minggah sene iki? Niki Bu, entase bocah niku. Oh, nggih. Bocah edan. Bocah edan. Balane kono. Nggih. Pripun Mas Bayu? Pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah Jan, tambah tenan. lemu niki. Nggih. Jan. Ya Putri saya briwok. Ora usah ngomong apa-apa, Reng. Usah ngomong apa-apa. Kiai Putri kok saya brewok. Galak wulu Putri. Anu to, Le. Do. Apa? Ledo. Ledo. Sing genah. Dodo, Pak. Sing nyaroni ya dodo kok. Tutuk kawe. Enek dandan wedok ya ayu. Oh, ayu kae. Ngesuk arep gelungan genteni aku kae. Ya ora, Dok. Duduke banget ing meneng, Mas. Nggih. Ditutuk ya meneng bae. Dawi napa niki? Lho wau putra-putra dalang lak sampun nembang, Mas. Nggih. Niki bapak-bapak dalang Oke. Nembang. Wah putra-putra darang sing gilir jenengan to. Nggih. Saiki aku sing gilir jenengan tak gilir genti. Bawa cape gunung jenggleng, turut sing jenggleng jenengan tok. Rene. Cocok. Ayo Rene. Modar kowe ngono. Ganti ya. Pemaksane arep perintah tok. Ayo. Perintah tok kok. Mriki. Ayo. Ya gelem ora gelem kowe jenglenge ya karo Widodo. Ayo. ora enak pangan nih, Mas. Enggak. Dok, Apa? ini yo. Gelut apa kepriwe? Hah? Yo ngene iki panganan opo? Saben bengi nyawang konang Oh, coba alang-alang tangan. Rodok rene nggonku ki rada-rada. Nah, soalnya nggonku rada wo. Dasare Lompate Oh lho, ya Mas aku Bayu. di samping anu sendak, Nggih. ki duwe haji lembu sekilan. Oh iya. Jadi kurang sekilan. Ayo. Ora kerasa. Aduh, bau. Ya ra. Ya ra. Isa-isane tekan iki lho. Bisa tekan ngono ku. Yen memajang Pak Bayu. Pripun? Genti. Moh, ora. Sepakat garing terus ya. Pak, Sepakat Terus, Mas gareng. ora. Pak Bayu. Onderdile padha. Oh iki Loh, perane ki- beda. Justru ki sing muhrim. Ayo. Nek kok karo sindene ora muhrim. Nek kowe iku ora muhrim, Apa? muharram. Loh, muhrim nek kok karo sindene ora muhrim. Yen memajang mung karo Walah iya ya ngapunten Pak Kangko. ora Jare gilir kok. ora lagi marah. Gak aku. Gak, ora mundak mambu. Yen memajang mung nganggo janur kuning kose to. Wah, kose. Boyo diselahke ngono. Kok nafsu men to karo iki? Mboten ngomong. Ya. Pumpung lagi bocah gelem ngoten lho, Pak. Soale sok angel bocah Pak. Kayak digawa ning kijingan ngono. Dasare anu ki kan wis kenang gula. Oh iya. Pas kok. Ayo. Ayo, madhep rono sik iki. Ndat. Madhep rono. Rada mundur. Mundur. Rada mendek. Rada mendek nding lu. Ora nding. Nah. Siap. Kosek to. Iki kok mentok dobol no malah. Kan
ya mentok nyong. Yahene kok mobil DKP teko. Kene DKP. DKP. DKP ki apa? Apa? Tong sampah. Sia-sia. Sio-sio koreng. Nah, aku tuh mak cilingkrik neng dhuwure. Heh? Neng dhuwure. Engko sikik. Susu ya. Nek dhuwure gelem aku. Lah iya. Dhuwure ta Pak Kangko? Iya. Oke. Tapi aku rong tau iki coba dicontoni sik Pak. Alah Pak Kangko iki bolo. Kembang Api. Kembang api meledos ning dasmu kuwi. Bapak ra bener. Kembang wae weton Aduh, Arek. Aduh. Tolong Mas Bayu. Ke, urung mlebu Mas, ke Mas. Gareng iki Jan. Kepriwe Reng sing dirasa apa Reng? Sing dirasa apa kok? Iya. Hah? Oh, Kepriwe? iki umpama wong main game Heeh. pecah telur. Oh, ndak tak odo-odo ngono barang. Kapan nek ra ngene? Ngono tak goceki ora enek. Sing iso tak goceki dodo. Kok ngemek game iki? Bareng tak goceki kok nglumpuk dadi siji nengah. Ayo benakke sik. Sampan sing kiwa, Pak. Mas Bayu bener nang Hai! ora? Pak wekrekane. Ngapa sih? Wes ra ngono kuwi. Tatapke truk rak mapan. Ayo Mas Amar. Ayo Mas Amar. Mas Amar, ayo. Capitan. Loh, Mas Amar tak kira wong rondo iki mau. Darani siapa? Kula ki bar jaga parkir. Wol sarung. Niki tak dum bertiga, berempat niki mengke. Iya nan. Pacitan Sarwi Jenar. Kok mari ngendi? Golek liyane Mas Kangko. Nang apa sih? Lah ngopo? Bancine maine kasar. Aku nggawa pacangan dhewe. Oh iya ngono. Oh, gawa anak Gareng niki. Wis tak omong. Mas Bayu, niki Mbekta Putra Mas Gareng napa niki? Malah gawa aki. Oh, aki gitu gawe. Wis tak omongi nek wengi iki aja lunga dadah wong-wong kepidak-pidak to. Ya munggah. Niki nek jenggleng nggih sae lho. Oh iya ta. Nggih. Munggah. Munggah kene. Ayo. Munggah. Ayo. Wis ngene munggah. Nah, Ayo li munggah li. Gelem kok. Niki kula mbekta arek. Aduh, Jan. Ya Allah. Yen jene kon dadak nusul gumbune Reng. anake nangis. Mimik. Mimiknya. Ijek gendong-gendongan sik to. Anake gendongan sik. Kesel banget. Gendong sik sepet. Nangis. Oh, luwe. Luwih. Mam. Apa rene apa? Luwe. Dadi sik Mas Bayu ngapunten. Nggih. Timbang anak kula mati teng panggung. Maaf ya Le, bayi iki pencernaane kudu halus ya Pak Kangko ya. Betul. Loh, maksudnya kepriye kowe, Reng? Lho, Demam mai? dadi bubur. Lah. Udah ya. Dadi kudu halus. Dimamake sik. Halus. Nggih. Nek Soale perlu- kok nek kasar wetenge bayi iki ora kuat. Pencernaan ya. Nah, pencernaan. Mula kudu di lembutke Kudu sik. halus. Nggih.
kok nek nganti apa nek nganti kasar kok nek ususe luka. Ususe kuwi malah luka. medeni. Rumah sakit. Nah. Mulane kudu mandan alus. Kolu. Sak omongan kolu. Arep ndulang anak kok rekoso nerang. Wis ra saling kok tak selang metu irung. Panas Sing bawa bosmu lho. Bosmu ki lho. Ayo koprol. Ayo koprol. Sing bawa bosmu. Koprol. Sirahe dhisik. Dadu dangtung, ayo slep yo. Dadang tuh. Anu ora, reok ora Mar. Ngangge. Reok ora. Reok. Ngreok mo, ngreok. Tak ndun, ayo. Tak dari Sik, regok yo. Pak. Ganti ndase. Ganti apa? Kuwi kok. Ayo koprol. Tak dededet ayo Mas Wahyu. Bar iki no, Mas. Mas. Mas Aling-aling. Amar bawa sik no. Panas udan aling-aling caping gunung. Anu Bol, kok Le. mengke ndak sirahe ucul tenan malah Iki mau wis resiko. kesepakatan bapak-bapak dalang. Iya. Sak jengkelitan ki 50. 50 sejengkelitan 50 ya. Goleti. Nyilih sik Mas Bayu. Aku. Ana apa ora? Anek areng Ini ngono. Bang Ora Bapak. nggawa aku. Lah mau lak tak titipi to. Endi? Mau lak ngono mbok titak. Ora. Enek mana Mas. Boten iki tak karyake cenan kok ning kene iki. Ki dalang dura sangu piye ya. Sak koprolan 50. Sekeprolan 50. Mas Wahyu. Ayo Mas Wahyu maning. Kepriwe? Tenan iki. Koprole macet iki priwe? Enek apa ora? Ana apa ora? Duite iki lho 50 lho iki mu. Wis koprol. Rokok banyak. Wes to koprol sik to. Kira kok sapa dhewe kena? Oh. Yuk. Nah. Tak dedet. Samsu gelem ra? Samsu gelem mboten? Purun. Uku. Nah, nyanyi. Oh, nggo ngijoli aku. Ya. Lo ngijoli. Pilih rokok apa pilih duit? Nek kon milih ki salah siji. Rokok apa duit? Rokok. Nah. Pak, sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki ya. Alah, Kok ngapa kok? Ayo, alah. Badike sae lho, Pak. Alah. Sip nggih. Nek ora koprol, Alah. nek ora koprol ora. Nek ora koprol ora. Nek ora koprol Kudu ora. koprol. Saka Mbak Sima. Kula lho koprol paitanipun sirah. Aku pilih bayar kok. Lho, Pilih bayar. Iki saka Mbak Sima. oh nggih matur suwun. Nggih. Lha iki rokok kuwi, Reng. Lah kuwi nek edeke dhewe. Oh, lang nyolong. Mula kok lo momen bae. Pak Bayu, nggon tas ki tak goleki duite ki belas ora enek, Pak. Niki pripun Pakde? Ya wis lunas wis. Oh, mpun. Lho, wis omongan to jebul iki mau. Anu.
kowe mau lak diparingi Pak Rektor. Nggih. Pak Wakil Rektor Nggih. 1 didongake. Nggih, mugi-mugi Pak Rektor panjang umur. Sopo? Nenek wong ngomongan digenah kok. Hei, mboten. Mat. Ya sampai mau Pak ngendikan Wakil Rektor 1. Pak. Matur suwun Pak Irwan Agus. Pak Wakil Rektor 1. Mugi-mugi pinaringan sehat. Unindra unek. Iya iya. Lancang. Iya. Bapak buahe ra trimo. Iya iya ya. Iya ya. Lancang. Iya ya. Matur suwun. Iya ya, nonton wayang entuk 300. Wis? Wis? Makasih ya. Ya engko gari turu. Nang kene sik. Nadyan wadon sarata lanang. Kopro. Bareng-bareng di. Pak Wakil. Oses. Oh, urung. Urung kok. Urung kok. Kono mah ping 4 kok. Lah gur sak koprolan. Pak Wakil. Wakil apa? Pak Wakil Rektor. Aku ngomong mau arep awe 200 ning diganti pecah disit sirahe. Lah engko nek ngelaske nang ngendi? Yo ning bengkel. Inumane banyu bening. Atur sembah nuwun. Kula tak bawane mawon sak kanca iki langgame nderek. Pak Angko, Pak Bayu, Mas Amar, Mas Indro. Masyaallah Mas Indro. Mas Indro masyaallah. Ngersake pesindening Kang Putu. Derek panjenengan Nggih. sinten nyan pilih Kok badhe milih monggo. Mbok niki kersane fungsi paru-parune. Paru-parune Terus kon ngopo? Kene Sampai anu kene gunung, Bang. Nggih. Nggih. Kowe gunung. Nika. Ya, nah. Sapa Pak Knes monggo nderek monggo. Badhe Mbah Hesti napa? Kowe iki lho, Do. Tuh, biti kok iso gawe. Ki sing arep nyanyi siapa kira-kira? Monggo nderek. Iki sapa iki? Futsa. Anu ngene, nek mau wis putra dalang, Siki? sing bawa bapak Oh, dalang. siki ibu sing dalang. nembangke Ibu dalang, oh ya ibu dalang. Monggo. Budwi. Wah, aku pengen suarane Bu Bayu Aji kok ya. Kok ora iso nek kono Iya, Bang. no. Pertanyaannya siji. Bu Eka. Mas Amar arep golek Budwi, sapa? ayo monggo. Ali. Hah? Mas Amar gek rabi ya, Mas. Barakmu wis do pegatan lho, Mas. Heeh wis pindho. Mangga capek dino. Kepangan no. Nggih matur sembah nuwun Mas Prama sukses terus. Amin. Matur nuwun. Nggih semakin semangat. Nggih matur nuwun. Sinten Pak Budwi? Budwi, Kali monggo, Mbak Dina, Budwi. Mbak Dina. Mbak Dina, ayo. Budwi. Ayo Din. Ayo kene. Nah, nyengkuyung bareng-bareng iki. Ayo. Mbak Eka ugi wonten. Mbak Eka Mbak Kebumen. Eka Suranti, Mbak Eka Suranti, Mbak Eka. Ayo, Mbak men. Suranti, Nggih. Budwi, monggo. Ayo. Mbak Dina, nggih Ya, Budwi. Mbak Silvi, Mbak Silvi. Sama Mbak Monggo. Silvi, ayo. Yang penting ikut naik ke sini, ayo. Alah ndak usah. Ayo. Wis nyonya ora usah. Ya, monggo. Ya. Aja. Ya. Ya kasih spot Mas ben anu. Eka ndi Eka? Ya Boleh. meneh, cak kesuwen. Karep wong apa? Soale iki nek ora disepoti iki kan teneng ndopo ning makam to. Kyai semene ora nek sepote lak dikira nunggu jenazah to Iya. ngene iki. Monggo-monggo sepote. Ya, elok. Luar biasa. Wis kaya Monggo neng- dipun kanthi not kalian kapitadosanipun piyambak-piyambak. Monggo. Spote wis kaya neng saung Sunda kene, kaya ayam goreng iki. Pun kaya campur sari sangkuriang. Iya. Biomuringan ngono. Nggih, Ayo. Pak Di. Mriki. Padang kene, Mriki, padang. Mriki, ngen padangan mriki. Nggih. Nggih. Mbak Eka. Ayo kene Mbak Eka. Eka.
Ya. Inilah. Ayo kae ngopo kedokan. Hei. Mbak Dina, sini. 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 Mbak Dina. Mbak Bayu sini Mbak Bayu. Iso gluduk asmara. Pelatih timnas lho iki. Oke, capek gunung mau pun dibawani bapak-bapak dalang. Ya, Mbak Dina, halo Mbak Dina, monggo Mbak Dina. Capek gunung. Ayo Kak. Anakmu mau lho Kak. Piye? Agresif. Masa agresif. Kowe ngaku-ngaku nek anakmu lho genah sing karo kerane ndase kae kok. Enek ya sak tokolan terus tak kompo kae ngono kok. Enek. Napa enggak? Request anu Mas Abi manyu ben beksa Gonggomino iki lho. Kuwi lho penari undra luar biasa. Iki sing ngajari Farel anu joget ya Mas Abi iki Mas ben. Abi. Nggih. Engko nek pas Gonggomino Mas Abi nek pas dangdut lek pur. Nah, lek slurut iki wah nek joget dangdut elok. Ayo Mas Abi aku tak request panjenengan nggih beksa nggih. Iya. Monggo, ayo. Dek jaman berjuang jere kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi
biasa. Terima kasih. Terima kasih. Pak Bayu sembah nuwun sehat selalu, Pak Kangkos sehat-sehat selalu, Mbak Dina sehat. Matur suwun Den, Mas Amar sembah nuwun. Bu, oh iya matur nuwun. Allahumma sholli ala Muhammad. Matur nuwun. Kok ngapa rek? Saur bagian nampa nitok. Hau jebul panjenengane Mbah Seno Aji iki ya lenggah mriki to iki mau. Wah wis dosa apa iki kok aku wis. Sehat selalu ya, Kong. Matur nuwun Mbah Seno Aji. Nggih, saking Wonogiri. Aku urung trima nek Pak Bagong urung tindak Lah iya kene. jasare kurang pas. Sowan rene sing gedhe Kurang ya matrep beliau yo. kok ya. Lagu kesayangan sing ngripta Pak Bagong Darmono. Nggih. Sudah pernah dengar belum Mas Dalang? Sudah. Viral di mana-mana ini. Ini langsung dinyanyikan sang empunya. Pak nggih. Bagong Darmono ini. Luar biasa. Mohon izin Pak Bagong, mohon izin Pak Bagong. Nggih, Pak. Monggo Pak Bagong. Niki tenan Pak apresiasi saking masyarakat ben ngerpirsa iki lho sing ngripta. Dadi dewan pembina, dadi Nggih. janipun kula mung lungguh karo mengkoordinasi. Maupun cekap adi kula Kangko, purunan kula Mas Bayu. Terus purunan kula Mas Amar, Mas Indro pun Buayeng. Nggih, tapi Gitu. kan niki Secara tidak langsung gitu. Sisa-sisa Bratayuda mung kantun kula. Mas kula pun ten mriku, Mas Leng pun ten mriku. Dadi kula ampun kan banyol ten mriki mboten iso. Pila niki Nggih, karepe pripun kok? nembang napa? lagune Pak sing lagi viral. Oh nggih. Kesayangan. Nggih, namung nyuwun donganipun Kang Mas Haji Anom Surata, Kang Mas Warsina, Bapak kula Pak Diyun, Simbok Sawi, Simbah Kyai Kudombalang Jiwa, luhur kula wonten mriki Simbah sedayanipun dipun paringi lepas paranipun jembara kuburipun. Amin. Gitu. Amin. Niku mawon dadi kula mangdongake ben awet umur. Sehat. Kanten kula Panjang tok yuswa. niki. Nggih. Ngene ya, Mbak. Nggih. Sisa-sisa Bratayuda. Sehat-sehat Pak. Lagune napa? Kesayangan. Kesayangan. Oh nggih. Kesayangan. Nggih. Kowe penari Duet kebon. kali niku napa piyambak? Ora usah duet. Ora usah duet, nggih. Dewe. Dhewe. Kowe penari kebone ya. Lho, Ning latar ya kebon. bar niki mungkin jenengan ya nembang lho. Napa, Pak? Lagu Nggih mengke manut Pak Dalang. Iya. Oh, ngoten. Niku mungkin Mas nyanyi. Prama engko Nggih. bar niki Mas Gareng Gareng. nembang nggih. Siap. Nggih. Niki Nembang. kula Pak, niki anu- kula gaweke lagu siji Napa? lelakon uripe dheke dadi. Oh. Ketambahan karo gugur bunga kok gitu. Nggih. Ngangkatke kowe kuwi kok. Kula sing nembang panjenengan sing roman karo Mbak Mbak Dodo. Bek. Oh iya Mbak Dodo. Nggih, mriki. Sini, Bas. Sini, Bas. Oh, tuh. Lah Nek iya. Mbak ke Agnes. Lah ya Mbas ki Mbak karo Mas Oh, ki kayak lho, gue. Mbas. Iya. Oke. Sudah siap musik? Musik gawanku lho iki. Oh, gawanmu. Mas Tato. Monggo Mas. Iki Mas. Wong siji sliramu kang tak tresnani kok Mas. Lumayan kena nggo kletik-kletik. Nimas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Nimas sing tak tresnani di DM di WA kok ora
ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi aku ra ngemis mengatiku mires curiga rasane apa wis ana gantine monggo aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Nimas jaga tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan Nimas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Nimas sing tak tresnani di DM di WA kok ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi aku ra ngemis ning atiku mires curiga rasane apa wis ana gantine monggo aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang aku ra ngemis ning atiku mires curiga rasane apa wis ana gantine monggo aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Nimas jaga tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan Luar Menika biasa. lagu kesayangan Nggih. kula nggih anu ndamelke lagu niki Nggih Mas Gareng. dadi jaman semono sampean ora apa-apa ya Ha. sepil sithik tok ae Sepil. sepil sithik tok ae jaman semono dheke rekoso Rekoso. nyambut gawe bojone digondol nguwong Oh, nggih terus? niku kula Nika sedekah, Pak. Oh, sedekah. sedekah umadah Sedekah. nggih menika kula
Alhamdulillah lagune nggih lumayan viral. Judule lelakonku. Izin Mas Prama nggih. Oh nggih. Nggih ditembangke sisan lelakonku. Kula. Nggih no sampean nguling lakoni awakmu kok. Yo lakonmu. Dadi nyeritake dadi Berarti diapusi. sing nembang kula sing roman jenengan kali. Boten. Ora. Kula tak lungguh mawon nggih. Kok Matur derek. nuwun kula bali malih dumateng Pak Rektor. Kadang-kadang kula dalang saestu, alhamdulillah sampun gayengke wonten Matur mriki. suwun, Pak Penonton Rektor. luar biasa. Tepuk tangan untuk penonton ibu-ibu. Alhamdulillah semoga barokah sedayanipun nderek wungon mulih diparingi rejeki kathah bejo donya bejo akhirat. Amin. Amin. Lajeng lagunipun izin nggih Mas Prama. Nggih. Lelakonku. Niki lelakone Mas Gareng saestu. Monggo. Ya, izin ya Mas, saya sudah seminggu pengen nyanyi lagu ini. Ya, ya. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Matur suwun. Usik nyanyi kok ya lali ya. Nyanyi reng malam melu ngene. Yen kelingan marang lelakonku kaya-kaya ora kena dipercaya wong sing suwe dadi kembange ati teka temen saben dina ngapus